J gede kelihatan menjemput Mas Tarjo Ayah Tesa ingkang wonten London sugeng siang Mas Tarjo Mas Tejo nggih Mas Tejo Ayah Tesa yang wonten London mat menonton lewat live streaming Mas Minut Aminuddin yang punya balong panggang Gresik Jawa Timur Mas Minut amat menonton Bapak mantan Sekdes Bobo Patah yang wonten dalam namar amat menonton saking New Margolaras Bobo Patah mantan Sekdes Sumber Banjar cerit cerit Ojo nganti aku kok onjati Walasono awak iki Mama wis aku pengen kumpul dadi siji aku malah Kastiara apa tanpa inten tanpa dosa kowe ninggal aku ya tak tinggal aku te malah Kastiar nang deleng pelena taline tresno aja nganti budal ilang mos pro
Komandang Mengkelem laras rontong rompok lugu lalaku ndem para iyangan harapan Sudan ampang rokang gending gending kita gandeng Jawa angklung Sunda barang iyang ya Nafil la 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 gending kita gending Jawa angklung Sunda
kepriye penmu marsudi budaya ora sekuwatir sak betina terus mikir yen ngono aku muji syukur ya kene aku kudu piye ayo do mandangku mergo lan manunggal iya ya aku setuju